udah ada honco senggak ya kompak kok kompak ora ngerasa kok wis jam 2 iya monggo jam 3 mugi-mugi iki mergo nutup dalan iki panggonge kudu ndang dibumrahi lanjut Bu Sinom dasare larase slendro. Heeh. Lha iki disusul bose ketoprak. Sapa? Pak Pandi. Oh, Mustika Budaya. Heeh, iya. Ketoprak terlaris. Iya. Pak Pandi tung ngono main ning Gunem ngono kae. Gal dawa. Lasem. Heeh. Aku anggar nyiarke emban emban senang terakhir iya aku nek praya nyusul ketoprak kan iya nonton lakone ya anggar nonton emban ngetut sarung ngono salin ngene aku wis marem lanjut ya. Telaske, Bu. Sinom jaman biyen anggar Bu Yuyun nek kersa dapuk toprak dadi kencana wungu no ya wis. Ya elok-elok. Ora lewat panges tuku
Kemeloroten. Kencana wuku kok melorot. Lah kemelorot kok damper. Sowan ana kunden, Gong. Heeh. Kunden ki kelurahan sing budaya. Kene iki komplit. Komplit. Barungan eneng, pemulas wayang ya eneng. Layak bengi iki kok leng gawe alis kok apik. Iya. Oh. Kene Mas Jolang. Layak kok nyusul kok. Nonton wayang kok ning githoke Melani. Selamat pagi Mas Jolang. Pagi Pak Igit, Mas Bagong Gareng Petruk. Wah. Sing mirsani jebule sih akeh, Jo. Terus saya utuh Pak Igit. Welah. Melu seneng sowan wonten dalempun Bu Yohana Ani Mulyani. Nggih, dangu mboten sowan bloro nggih Mas Petruk. Nggih. Menika Mas Danang Wijaya menika putrane Tetak sing duwe. Oh, nggih. Tetak jaman saiki wis canggih, Jo, ning dokter laser. Nek sunatmu mbiyen piye? Sunat biyen nika ngangge supit Pak Igit. Sing teko niku calak dereng enten dokter sunat iki dereng enten nggih. Nganggo welat pring ngono kae. Nggih. Perera karuan kadang ngepringe kurang landhep wong pring tutus. Bar kuwi terus diblebet nganggo SA. SA iki bubuk sing putih-putih kuwi ya. Nggih ngantek kaya donat to Pak Igit ra ketok. Gedibel ngono ya. Dikai apa? Sing kerawang-kerawang putih ngene lho. Ane kok perban. Kasa. Kasa nggih. Heeh, kasa kaya ana salepe ngene dibrubetke ngono. Weh, angger tak klethek iku nggonku ngecap kotak-kotak kaya kasa ngono kae. Zaman biyen iki aku yo hitungane wong lawas to ya. Nggih. Niki ora kena mangan, ora kena ngombe akeh-akeh, ora kena mangan iwak, Ora entuk mangan ndok. sesasi, rendhok. Nggih. Heeh. Nah, nggih ora entuk mangan ndok, ora entuk nglangkai telek. Lho, wah, piye to wong Nek nglangkai yo nek ora hati-hati malah kepidak. Ngene bar sunat ngene terus apa kuwi kaya ada berkatan plastike lebokke jero sarung ngono kae. nika Nggo cengkal. nika jenenge tompo. Tompo. Angger goleki apa kuwi Nggih, kok nek ra ngono nggih sepet, Pak. sepet kae. Aku nganggo tompo bekas kondangan ki, turan kondangan saya tumpuk-tumpuk jukuke siji, lebokke sarung ngono kuwi aman ora karuan. Kula nganggo sepet to Pak Igit, tutupi sarung malah jengat. Nika kan gen ora kesenggol gendang mari. Nggih. Oh, alah. Engko nek rada isuk ngono nek nggonku kan cedak ril sepur, Jo. Nggih. Ben cepet garing, templekke ril. Dadi aku esuk tak pepe. Kelepek, bolak-balik ngene aku melu miring ngono kae. Yo ora, iki mbiyen bocah nek do selulup iki parani wader lho. Oh iya. Biyen saiki wis ora modern. Sinar laser daketang ke dokter. Nggih. Aku jagat barang kene sunat wis digambar sik. Wah, iki sing diketok wis ditulisi dikei spidol sret ngono canggih. Dadi ora meleset. Nek dibunderi malah ketok kabeh, Pak. Nggih. Oh, saiki sunat kok nganggo denah. Heeh. Dadi kaya dileboni ring ngono kae, sret ning kene, dibatesi, digambar ngono kae. Ketok jrek-jrek. Nek ringe kebablasan ya pok lho Pak Igit. Nggonmu jenenge Joni. Wah. Berarti Joni anake Alek. Ini Pak Alek. Nggih. Nggih. Ah bocah sakniki do penak-penak apa penak bar tetak nembe dirowo dadi iso mangan sembarang dengane. Biyen iki mingingetno mek sego putih tok mbekan brambang kuwi.
Biyen. Angger mulih, ayo mangan sate sik, mangan sate. Ora ngerti apa dipeloro. Nggih, nembang ya Jok nggih. Nggih. Wah. Coba enten Mbak Putri menika. Oh, Mbak Putri. Nggih. Presiden saking Mustika. Mustika Blora di. Mustika maksudnya. Nah. Nggih. Kira kok Mustika Budaya gitu ya. Tapi melok emban Mbah Putri ya kesibuken lho Pak iki. Mbak Putri menika nggih saged jaranan barang. Wah. Nggih. Nggih. Disusul kanca-kanca kuatah niki. Kanca-kanca barongan. Nggih. Angger bagus nabuh jaranan niku kaya semangat kaya seneng no bagus iki. Oh, Meriko barang ning guri ta. Nggih. Engko nembang ya, Ko. Riko wani apa piye? Tenane. Jumeneng. Kene gendut. Biar nembang satu lagu dengan Mbak Lilis, setelah itu Mbak Lilis bisa Oh ya. jadi apa smasher, poloser, Tokser. tokser. Apa ikit ki voli kok laser meneh lho. Toser. Niku bagian ngarep. Oh. Pengumpan. Ah. Dhuwur jekne ya karo nete ya meh imbang ya. Dhuwur net apa dhuwur sampean, Mbak? Oh. Kira-kira ngatik Mbak Putri karo Mbak Lilis. Mbak Lisa ki HP nyemes nete digeret terus lagi tut ngono ya. Oke tok nek kepengin kok. Nggo tambah pengin kok. Tuk tampani set. Ya. Besok lombanya di mana Mbak Lilis? Di Ger Besi Pak Ige. Oh, Gor Busi Rembang. Nggih. Oh, oke, kecedak omahe Jolang. Oke, bareng bojoku sesuk ya lomba. Lomba apa, Mas? Mangan kerupuk. Iya. Sak sore aku mau dadi MC 17-an ning arep omah. Cah cilik-cilik gaya kira karuan. Enjing Mbak Lilis, Mbak Putri. Sugeng enjang. Nggih, nembang nggih. Aduh. Tembange sing penak Sri Huning Mustika Tuban. Wah. Yen ra penting rasah anan. Nggih, Ya sing penting-penting wae. nggih. Iki dadi Majolang mau dadi wirat moyo, to. Sri Huninge Mbak Putri. Wah, Terusan sing kumolor. Mbak Lilis dadi Kumalaretna. Wah. Wis. Tetep horeg Pak iki. Wirat Moyo kok Wirat Boyo. Oh jenenge rol iki sembarang kok. Iki nek dipacaki lak ganteng dhewe. Nggih, carane sinar laser. Nggih, Sri Huning coba. Sri Huning Mustika Tuban. Wah. Cengkok. Lah dek tayub ngoten saged Mbak Putri. Sri Huning Mustika Tuban. Latihan Tayub nggih. pundi niku, Pak? Niku nggih duka tayub pundi mawon niku. Seka todanan. Labu tresna mring sabaya pate. Pati dadi pate. Lu aku wis tau neliti. Oke. Wong jenenge tayub iki ngono ku dadi lan pantese. Nggih no. Buka saking Bonang Mas Sigit. Yo, Sri Huning karya Mbah Sukron Suwondo. Oh, bertiga karo Melane ya, Mel. Oh, Monggo Mas Edi, besok Mas Edi. hei. Oh. Sri Huning. Mustika Tuban.
ratu. Wirat kaya putranira Gubuk asmara. Senadyan wetasan praktek rena Sleng twang twang
Matur nuwun Mbak Melani, Mbak Putri, Mbak Lilis. Nggih, Mbak Lilis saged kondur riyin. Nggih. Wong sesuk meh lomba voli. Ya. Sesuk main adoh. Oh, teng besi nggih. Sukses juara. Musuhe pundi? Iya, ora Musuhe ngerti. cah cilik-cilik Pak Igit. Oh, musuhe cah cilik. Bisa lomba khusus ibu-ibu TNI kuwi lho. Oke. Ibu-ibu TNI musuh ibu-ibu TNI. Musuh ibu-ibu Hansip. Nggih, jebul Pak Kasmani barang do rawuh to iki mau. Wah, Pak Kasmani komplit sak Rembang niki do Oh, rawuh. nggih CFC Rembang sembah nuwun rawuhipun Nggih. Pak Kas. Nggih. Sembah nuwun. Wah ya. Iki mbloro iki urung marem nek urung metu 10.8. Nggih Pak Igit Nyawone terus. mbloro. 10.8 niku 10.8 nek sing nembang ora Mbak Ima. malah Karo Mbak Eni wis lah. ora. Nggih kirang sedep Pak Igit. Nggih. Kene. Dadi wis kaya ledek tayub tenanan cah loro niki. Lah iya. Mriki Mbak Eni, Mbak Imro'atul Firdaus. Ayo sapa ngerti kok nek wis iso dadi ledek wis ora nyinden. Ya terus tengok-tengok. Kene en. Mbak Eni anggere kadung enang ngene. Walah. Sapa ngerti nek wis dadi ledek terus dadi juragan ketoprak. Ya, pademen lho. Iya. Mustika budaya, Pak Pandi Tempuran. Kene Mbak Eni gawe ketoprak Nur Budaya. Nur buat siapa? Buat semuanya. Oh, tak kira nek buadukmu. Kalau ora tegel lho. Waduh iki pengendali Mas Bari Wisanto. Oh, Valo kene. Putra daerah Kunden. walah. Kene Mas Valo. Ayo ngendangi barongan anu ngendangi tayub. 10.8 kene. Wah, iki putrane Mas Bowo. Walah. Mas Bowo sing gadah RGS niku napa sitoke? Ayo kene. Waduh. Sing ape besar Iki tayub Mas Riko. Lho ayo latihan kendel. Ayo. Latihan kendel. Ayo kok bisa tayo kok. Oh, engko nembang ampet kangen ya ora apa-apa kok. Oh, alah nggih. Sing demung sapa? Edi beduk apa demung? Ayo kene Ed. Edi sapa Ayo, soteng Le. apa Edi sapa iki? Edi syuting Edi Kunden. Dudu Edi Kunden. Oke, yang Iki mana tuh? ayo kene Edi tampil. Wah, lah cah iki to. Iki sing ngebaki band nyabui Cak Kunden. Ayo Ed. Ayo Ed. Ayo. Kene Mas Edi, ayo Mas Edi. Iya, untune gingsel. Bagas sisan munggah Bagas. Bagas ngene. Ayo dikebaki Le. Kene gas. Ayo. Ya iki pokoke Kunden klub. Ayo. Mas Beni joget. Bendot. Ayo bendot joget. Beni. Mas Beni wanine nek nganggo topeng kok Pak Igit. Ngangger topeng ireng kae terus kiprah ngono kae ning RGS iki wel. Ayo Ben. Kowe nek gelem joget tak Ayo, Ben. sawer 100 Ben ngene. Beni. Ayo Ben. Ngene. Barongan. Oh Pak Ugi, endi Pak Ugi mau? Pak Ugi karo Joyo. Ayo Pak Ugi. Oh. Oh, sing beduk Mas Edi. Mas Joyo badhe napa? Badhe joget. Ken Joyo. Ken jogetmu kewat ngono kok ketoke kok. Pokoke Joyo anggere wani joget tayub, sesuk melok jambean. Ayo. Kowe pilih joget ayo apa joget barongan yo? Jaranan. Angganong kok ganong.
Ngenong nung sing kenonge kosong iki lho. Untup. Yo. Bente kebake cah kunden. Ah. Mas Joyo niku putrane Pak Ugi Ompong. Ah. Oh. Pak Ugi joget Pak Ugi. Iya. Pak Ugi joget wah kenonge ya malah mandes. Kunden iki tenan desa sing kebak seniman seniwati. Oke. Wah. Cilik gedhe niku seniman seniwati. Wah. Sing Ayo Beni, ki ora inguk-inguk inceng. Kene Ben, ketokno Ben. Ayo. Nek cah kunden iki hebat Ben. Liyane lho do tampil sampean malah ndolik iki jeneng apa to. Ayo Pak Nedanu nek ra bendot. Oh ya Pak Danu. Meh nanggap ketoprak anake meh sunat iki ketoprakan. Iya. kunden iki full seniman seniwati. Ayo Ben kene Ben. Ayo. Ayo Ben. Oh, lah iki penarine Guntur Seto. Wah. Ini Ben. Ayo. Gangsaran, tak dade. Joko Lodra ya. Ayo. Ayo Joko Lodra tampil. Mas Beni. Ayo Ben. Inilah penari andalan Kunden. Ayo. Kiprahke lho. Ayo. Ora Joko Lodra ding. Dudo Lodra. Wes ora Joko. Ayo terus nih. Kunden kok. Terus nih. Ayo sakipran. Ayo sakipran. Tunjukkan bahwa kamu singo. Engko disawer Om Jolang. RGS Coy. Kaya Pak Kedul kan. Muridnya Pak Kedul. Gini, sawer Jo. 10 8. Ayo 10 8. Alah disangoni gelem ngono apa moh munggah. Aku akhir kelingan ngerti Beni terus kelingan bapake ya. Biyen pengenong cakrane ngrat bapake. Oh alah. Lho, Pak Pandi pengenong cakrane ngrat. Pak Pandi, wae tak kira Pak Pandi tempuran. Dudu. Bapake Mas Beni nih. Bapake Mas Beni, Pak Pandi Kunden. Oh nggih. Nggih. Ayo Mas Beni 10 8 mriki ayo Derek. Mriki. Ah. Duh. Iki jogete. Kowe nek joget karo Beni tetep kalah set, Jo. Lah nggih, kula mengke tak nyonto mawon. Nyonto. Kok terus lungguh to Mas Jolang? Timbang kalah set. Lah iki jogete loro lho. Jogete loro. Wah. Mas Beni tasih wonten pom bensin. Oh tasih. Oh. Mas Tebek.
Coba 10-8 nggih, 10-8. Coba kaya ngapa? Yo, ciri khas Bluro. Ayo sing ngendang yo Mas Valo Kunden putrane Pak Bowo. Lontong apa kae jenenge nggonmu? Oh, ayo. Ayo Pak Ugi, 100, 150, 200, 250, 170. Bayeme lemu-lemu ayame nuju Mbak Imratul Iman.
Matur nuwun Mas Beni. Wah, derek ki. jogetane mantap. Wah, nggih. Makasih ya Mas Beni. Singo. Oke. Walu-walu dadi tambah. Iya. Ciri khas Blora. Blora ki angger 10 waru karo kopi jahe itu Blora. Jaran dor walah. Oh iya. Jaran dor iki Jepara. Guntur. Oh. Ngedeh. Nggih. Lho Mas Edi ning kono bae. Beduk sih. Oh, duet nembang kali Mbak Melani. Nggih. Mas Riko, sudah duet ayo Mas Riko. Melani ku. Oh, iya. Alah. Oh. Persiapan ya. Melani. Oh, iya. Ayo ngalah. Aku seneng nek godho bocah-bocah ya. Anggih timbang godho sing tuwa-tuwa enak godho bocah-bocah. Lah nggih. Nggih Pak Igit. Walah ya. Mas Mairiko. Nggih, Kene ku nembang ku. ngempet kangen ngendikane Pak Nembang Igit. bebas arep nembang apa bebas. Yo. Ayo Mas Ki Mairiko. Oh iya dialang. Yo elok. Bakul jamu. Yo apa-apa iso. Kene ku. Monggo Mas Ki Riko. Mairiko sabetane lho. Wah, Jaman biyen urung do ngefan Pak Kukuh Bayu Waji ki Mairiko ki wah, kon ngeterke bapake yang Banyumas ngono iku. Tenang kuwi. Aku seksine aku bisa cuwili indil-indil. sakniki guwet siji. Lah, Pun kaya wayang pinggir dhewe. Makasih ya Mas Riko. Iki lagune napa Mas Riko? Anu, aku iki dipaksa lila ket wong sore. Ah iya. Dipaksa lila. Cie. Dipaksa lila Pak kula apa? Oh, betul. Nek kale Mbak Lila niku nak hitungane kakak tingkat apa adik tingkat sampean? Hah? Kok kakak tingkat? Oh, kula sing kakak tingkat. Oh, sampean Nggih. kakak tingkat. Oh, berarti Mbak Lila. Yo jane sabaran. Adik mboten tingkat. Nggih. Nggih. Duet karo Mbak Lila. Nggih. Lah ki monggo. Kene Lil. Kala-kala. Iya. Iya. Dek sore iki wis dikekeri. Engko nyusula ngono, nebak karo aku. Sopo sing nyusulke dhewe? Alah kok yo Ah, ngaku. lah karek ngaku ngono kok ya. Age tak dono cete piye? Ora ana. Mbok latihan orang itu jangan egois. Nggih Pak Igit. Oh, jebule wis do ngencani penontone dhewe-dhewe. Melani yo Mas Edi. Ya. Edi sayange medun. Nah, iku lho, tes senti kepurko, Pak.
Kayak pemulas loh. Nggih Pak Igit. Tepuk tangan selanjutnya. Ora lanang. Lagu ini apa Mas Meriko? Kesayangan. Karyane jenengan mawon. Sing napa? Ngampet kangen. Wah, ngampet kan. Lah, nika wis kula pun ngefan banget Oleh SMP sinau niku. pirang dino, pirang tahun iki? Hah? Oleh sinau lagu iki. Ket SMP, tenan, Oke. ket SMP. Oh, ket SMP wis. Andane, aku biyen ngefan Cakraningrat. Ngampet kangen kuwi sing di-fan iki. Berarti ngefan Bu Ima. Monggo Bu Ima. Ngampet kangen karya 2012. 2012 ya, Pak. Wayangmu sing aneh-aneh sih kok. Sing wakil. Napa, Pak? Wayangmu biyen nek gawe wayangan aneh-aneh. Nggih. Gambar Oh, kapibara. anu, pun tak doli. Umpun didoli. Sing gambar kapibara kan. Oh, nek kuwi isih. Oh ya wis. Aja didol. Biyen dalang-dalang cilik sing duwe wit-witan yo grumahe riku tok. Ana wit gedang, wit cemara, Nggih. wit pelem, palem. Oh, kok wedokan iki lho, Cak. Hah? Wis Nggih, monggo-monggo selak pajar. Oh iya, ngampet kangen made in Rembang. Ganti pengendang. Oh iya, Oke. ha, Dok, ayo, Dok. Ya Allah. Gini ganti pengendang. Penjaiponge cakra kembang piye? Laris ya Padha-padha cakra. Oh, alhamdulillah. Terus cakra kembang ini 5 tahun ra leren Pak Igit. Kok bosnya dipecat iki piye? Ngabang pecat bos. Iya. Kene iki lho, kene iki maknyuk iki kabeh sing nonton iki do iso nabuh, iso nembang. Cah bloro nggih Bu Eni. Padake. Nong ning neng nong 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 deng deng tak ngono sik ya lho. Manu lagam sik. Oh lagi apsik ora langsung dangdut. Mboten napa, pun manut. Oke. Nggih. Langgam sik, Mas Valo sik. Ayo. Ayo Mbak Lila. Aduh Mas yo. Aduh masih wis suwe ngenteni kowe rasa ngambek sira dadi mumet ngambek kangen Masih akang. Wah. Rene joget. Juang tekus kapan kamu datang Oh sayangku tak suwun aja kesusu. Rada sabar kerja rong dibayar. Bokek Yen kebayar sesuk kowe meh tak lamar. Asik. Aja samar nadyan aku magetan. jagung bakar mas campur mentega aku sadar mergane tresno Mangan ketanduk lawuhe tahu. Tresno tenan aja ninggal aku. rasa kangen ora ana tambane gendang rene mas kangen karo kowe ngampet kangen rindu Dangdutnya J-pop. Juang bagus sira kang tak tunggu Asik. Suara Cakraningrat Audio Sound System. Masih bersama Pak Riko dan Lila. Ada geduk lila. Pripun Mas Riko? Seneng gue, seneng gue. Ayo Lil, ayo Lil. Aduh masih wis suwe ngenteni kowe rasa ngambek sira dadi mumet ngambek kangen sayang duh Mas Riko kapan kamu
aku tasun aja kesusu. Rada sabar. Sabar aku, Job Mas. kurung dibayar. Alah ya. Yen kebayar sesuk kowe meh tak lamar. Tenan ya. Ojo samar nandian aku makelmar. Jagung abang karo Mas, campur mentega. Aku sadar merekane tresno. Mangan ketan dik lawuhe tahu. Tresno tenan dik ojo ninggal aku. Rasa kangen kerana tambane. Keendang rene Mas, aku kangen kowe. Ngampet kangen, ngampet kangen, kangen rindu. Doa bagus sira kang tak Oke, tepuk tangan untuk Mas Mairiko. Iya, suaranya apik ya. Loh, pada ke. Urung tau tak suarane apa piye? Wah, sing bait kedua modo piye mo? Noni neno cakapan liwat. Doh lilaku. Asik. Ngono terus salting. Pun iki Pak. Cah wedok ki nek nek jenenge disebut kok terus ketok-ketok kaya ngamuk ki berarti Berarti apa? aku wis seru. Isinan. Aku ki wis apal. Aku biyen yo ngono kok. Tenan. Duh yuyunku. Bu Yuyun ngono kok terus selindange dibuak. Dibuak. Wis ngono kuwi wis ketara. Lah. Tenan. Aku biyen ki ngono nom-nom aku. Angger digodha muring-muring berarti tenan. Nek digodha kok santai berarti enggak juga. Oh. Wis to takonono kabeh lho, takonono kabeh. Oh, ya. Wong putri angger digodha biyen ya ngono jute dadi kok. Ya Mbak Putri. Kuwi apa lagu ngampet kangen tahun 2012 so. Walah. Saiki wis berarti wis 14 tahun. Oke. Padahal nika 2012 orang hiruk pikuk beritanya jari apik kiamat. Bulan 12 2012 jari apik kiamat jenengan kok malah ngempet kangen. Mbok aku mbiyen mbok kangen karo sapa? Yo kangen karo kanca-kancane. Coba sing Mbak Ida karo Mbak Yosi. Ngene Mbak Ida. Dos wong asu. Wong dawa ngayu kok dos wong asu. Mbak Ida, Mbak Yosi. Indonesia darane dus. Tak suwun aja kasusu. Lole lole lelong. Iki lagu humor ku jane nggon ref parian kuwi iso digawe parian beda-beda. Jadi lagune menggambarkan seseorang yang memang semoyo. Kuwi terinspirasi saka pelawak Pak Basuki karo Bu Nunung biyen lho. Kene sini kata Kene lungguh kene ngomong-ngomong dikepenake nane neno Lho, alah. neno ngoten ya ora dunggahke. Oh iya. Keprungu kuwi terus tak gawe. Dewa ngayu roci nemo roro jiro lumoro. Moro-moro. Nggih. Lagune request terbanyak sing durung dipinangani mau. Napa nika? Karya Mas Bagong Darmono Kesayangan. Oke, kesayangan. Nggih. Makasih Pak Tony Jowo Semarang nggih nyimak, Pak Ngaidi Kulon Progo nggih nyimak. Salam nggih kanca-kanca cakrane ngerat. Nggih. Lukman duwe karo
Fitri. Lho aku yang manut omongane kanca-kanca lho. Karene Lukman duwe karo Fitri, Pak. Lukman apa wani? Mau ngaco-ngaco. Akal. Yo ngalah. Nom-noman iki. Ayo Man, tampil Man. Kowe iki piye? Jare cah bluro kowe. Lah iya. Bluro ki sing lanang. Tebre. Lukman yo mau karo muni aku numbang apa? Dereng nimbang pujane ngatiku apa jare. Lagune kesayangan. Coba kaya ngopo. Gerame Saputra. Grup The Biggie. Coba kesayangan karya Mas Bagong Darmono dados. Dikuwati pendebung cakra kembang. Tampil kan. Kang Mas kesayangan kaya ngopo rasane ngati iki suwe
njaba tresnamu pasrahke mreng pangeran yen pesti jodoh ora bakal kurang dalan yen pesti jodoh ora bakal kurang dalan. Oke, luar biasa. Deh. Sembah nuwun Mas Danang sekeluarga, Mbak Indah, sembah nuwun. Wah, Ibu Yohana. nggih buke, nggih. Makasih ya, Jo. Nggih. Danang isih melek to. Nggih. Dengaren melek.